Wong dadi kok dadake jarane dandang ora tuh melu. Ayo, rupanya reyoko wis arep dadi. Ayo, Bre. Lah kok kuwi piye? Kuwi nggon acak kene. Ora. Kocak-kocak Pak, kocak. Iki reyoko wis dadi. Rada separo. Kali apa ora? Supaya tangi iki di Anu jangan dilakai. Yuk. Najan wadon sarto timun sigarane ayo kalokane eno mane banyu kelingan
Thank you.